Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa limuallimina wa limurabbi ruhina wa liman ajazana wa limursyidina wa liulama'ina wa limuassis wal masayikh nahdatil ulama ajma'in wa li awliya tis'ati wa li songo ajma'in, khususan ila ruhi sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, wa khususan ila ruhi musannif muallif kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam Al-Hafidh Al-Imam Syekhul Islam Ahmad Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i Al-Asy'ari Al-Misri rahimahullah, wa ila arwahi masyayikhina fil Ma'had Tebu Ireng Jombang ajma'in, wa ila arwahi masyayikhina fil Ma'had Darul Ulum Rejoso Peterongan Jombang ajma'in, wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jam'iyyatihim wal akhidina minhum radhiyallahu anhum. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya amin. Thumma ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa ila arwahi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwan, khususan ila arwahi ahli kubur man hadara fi hadzal majlis ghafarahumullah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya amin. Bi barakati majlis ilmi, mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi sehat wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rezekine, selamat dunya akhirat lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa biidnillahi wa ridallah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa. Amalan sholihan tambah suwe awak tambah tua tambah suwe umur tambah sudah tambah dunya lali sing kuwasa tambah dosa mlebu neraka. Semaya tua durung karuan umurmu dawa aja ngaji semaya soke durung soke nyawa wis muling. Gesang istiqomah ya Allah Gusti kula nyuwun menawi pejah husnul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Ingkang kawula hormati para bapak, para ibu jamaah rutin pengajian kitab Bulughul Maram setiap hari Rabu ba'da Isya di Musala Nurul Huda Indra Kebomas Gresik Jawa Timur. Mudah-mudahan khususnya yang hadir fi hadzal majlis dan umumnya yang menonton atau mendengarkan via online, mudah-mudahan mendapatkan barokah, manfaat, maslahah, wa ni'mata wassalamah wassa'adah wassalamah wasyafa'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo diniati ngaji golek ilmu lillahi ta'ala. Para hadirin ingkang minulya, halaman 100, halaman 34. Halaman 34, hadis yang ke-108. Bismillahirrahmanirrahim. An Jabirin, saking riwayat sahabat Jabir bin Abdullah Al-Ansari, radhiya, muga-muga ngridani sapa Allahu Gusti Allah, anhu marang sahabat Jabir bin Abdullah Al-Ansari, annan nabiyya, sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku, qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi, u'thitu, den paringi sapa ingsun, khamsan, ing lima keistimewaan, lam yu'tahunna, kang ora diparingi ing lima sapa ahadun, wong siji, qabli, sadurunge ingsun. Nusirtu, den tulung sapa ingsun, birru'bi, kelawan wedine mungsuh, masirata syahrin, ing dalem lakone saulan, wa ju'ilat, lan den dadosaken, li, marang ingsun, apa al ardu, bumi iku, masjidan, masjid, wa tahuran, lan suci lan nyucikaken. Fa ayyuma rajulin, mongko endi-endi rajul, wong lanang iku, adrakathu, menangi sapa rajul, as-salatu ing salat, fal yusalli, mongko becik salat sapa rajul. Wa dzakarul haditha, wa dzakara, lan nutur sapa Kanjeng Nabi, al haditha, ing hadis. Wa fi hadisi Hudzaifah, lan ing dalam riwayat hadis sahabat Hudzaifah radhiyallahu anhu, inda Muslimin, ana sandingi Imam Muslim rahimahullah, wa ju'ilat, lan didadosaken apa turbatuha, debune bumi, lebune bumi, lana, maring kita, tahuran, ingkang suci lan nyucikaken. Idza lam najid, tatkalane ora nemu sapa ingsun, almaa, ing banyu. Wa an Aliyin, lan dua saking sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha, inda Ahmad, ana ing ngersane Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, wa ju'ila, lan dadiaken apa aturabu, lemah utawa debu, li, maring ingsun, tahuron, ka ingkang nyuci lan nyucikaken. Para hadirin ingkang minulya, niki hadis niki dawa, ana lima keistimewaan Kanjeng Nabi yang tidak diberikan kepada orang satupun sebelum Kanjeng Nabi. Nanti kalau bagi dua lek mboten mantun nggih, Rebo sakniki, Rebo yang akan datang. Hadis niki riwayat saking sahabat Jabir bin Abdullah Al-Ansori radhiyallahu an yang wafat tahun 697 Masehi di Baqi, Madinah, dalam usia 94 tahun. Beliau lahir 15 tahun sebelum Nabi hijrah. Nggih. Dan juga dari keluarga miskin. Nggih, dari keluarga miskin, dan beliau ikut perang bersama Kanjeng Nabi sebanyak 19 peperangan. 19 peperangan. Beliau termasuk perawi hadis yang nomor 6 ya, nomor 6 sebanyak 1547 hadis. Kalau baleni perawi sahabat yang terbanyak biar kita hafal nggih. Yang pertama sahabat Abu Hurairah sebanyak 5473 hadis. Nomor dua adalah sahabat Ibnu Umar radhiyallahu an sing wafat tahun 693 Masehi di Mekah sebanyak 2630 hadis. Nomor tiga sahabat Anas bin Malik radhiyallahu an sing wafat tahun 709 Masehi di Basrah, Irak sebanyak 2286 hadis. Kemudian nomor 4, Ummul Mukminin Ibu Aisyah radhiyallahu anha sing wafat tahun 678 Masehi di Baqi, Madinah, dengan jumlah hadis 2210 hadis. Baru yang kelima, Ibnu Abbas radhiyallahu an sing wafat tahun 687 Masehi di Taif sebanyak 1660 hadis. Baru keenam adalah sahabat Jabir bin Abdullah bin Haram Al Ansori radhiyallahu an sing wafat sebanyak 1475 hadis ya, yang wafat tahun 693 Masehi di Baqi, Madinah. Niki perawi-perawi yang masyhur dan terbanyak di kalangan sahabat. Para hadirin rahimakumullah, sinten Jabir bin Abdullah niki? Pun kula ceritakan kathah nggih saderenge ngaji niki rumiyin saderenge. Cuma ada beberapa peristiwa yang perlu kita akan sampaikan dan peristiwa ini jarang kita ketahui dan nanti sampean akan gatuk matuk ya. Contoh, onok makam wali, tongkatnya malah dikubur, ngoten nggih. Onok makam wali, selendangnya malah dikubur sak makam utawa gandeng. Niku wonten zaman sahabat Kanjeng Nabi. Nah, salah satu kisah masyhur oleh Jabir bin Abdullah ini ketika peristiwa Perang Khandaq. Perang Parit nggih. Jadi di Medina niku akan diserang oleh orang Quraisy. Kemudian atas usul dari sahabat Salman Al Farisi radhiyallahu an sing wafat tahun 656 Masehi di Madain, Irak, niku diusulkan kepada Kanjeng Nabi untuk membuat parit sekeliling Madinah. Nah, 3 hari 3 malam pekerjaan ini langsung dipimpin oleh Kanjeng Nabi. Jadi sunnahe pemimpin niku kudu nang ngarep. Nggih, niku lek pancene dadi pemimpin meniru Kanjeng Nabi, ketika ana kerja bakti, ketika ana napa mawon iku langsung nang ngarep. Lek rakyat melok ngangkat watu, situk pemimpin ngangkat loro. Lek rakyat telu, pimpinane Pak papat. Lho sece, Pak, wong pemimpin. Gak oleh dodang doding. Nek doding saktine sakti niki. Niki lho isa ngelih gunung niki. Isa ngelih gunung. Uruk pindah kono. Niki lho iso ngelih gunung niki. Jadi sunah Kanjeng Nabi, pemimpin itu harus di depan dan ikut bekerja di dalam sebuah proyek masyarakat. Ya. Nggak boleh kemudian hanya merintah saja, nggak boleh. Ya nggak apa-apa. Cuma lek ngapek sunah Kanjeng Nabi harus niru Kanjeng Nabi melok kerja. Lah, kemudian Jabir niki ningali Kanjeng Nabi gak mangan 3 dino 3 bengi, fokus gawe parit. Akhirnya takon, "Ya Rasulullah, luwe?" "Nggih, pasti nggih 3 dino 3 wengi. Kalau panjenengan gak mangan sedina, luwe gak lapo lapo." Kanjeng Nabi 3 dino 3 wengi gak mangan, kerja bakti ya. Akhirnya Jabir niki wangsul ten griyane, ten bojone, "Eh, bojo, bojo." Iya ngono ae, Pak, karo senenge kula. "Eh, bojo, ana apa jero omah?" "Ana gandum titik ambek wedhus cilik, Mas." "Wis, belen gawe roti iki gandume, wedhuse dibeleh." Pikirane Jabir, sing tak undang mek Kanjeng Nabi lan sahabat-sahabat sing kenal mawon, ngoten nggih. Baru kemudian setelah masak, Kanjeng Nabi diparani, "Ya Rasulullah, teng griya wonten mbeleh wedhus cilik kali gandum, monggo jenengan ten griya nedha kali kanca-kanca." Nah, kemudian Kanjeng Nabi ini nyeluk wong 1000. Eh, pengumuman ya. "Para saudara sekalian, ayo kerja bakti istirahat, makan bersama." Nah, akhirnya Jabir bingung. Aku lho ngundang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngundang wong 1000. Cukup gak iki? Akhirnya mulai nak ngomah, buka lawang, bojone buka kaget. "Loh, Mas, sampean kok ngundang wong 1000? Padahal sama ngundang Kanjeng Nabi." Karo Kanjeng Nabi nyeluk wong 1000. Nah, tapi ana pesen Kanjeng Nabi, "Hei Jabir, muliha dhisik." Napa, oh, Kanjeng Nabi? Masakane bojomu pancine ojo dibuka sik lek aku teko. Jenengan Kanjeng Nabi. Kemudian sampai nang bojone, "Eh, bojo," wah, jenenge bojo nggih, "Ojo dibuka panci iki, engko sing buka Kanjeng Nabi." Bojone cerdas, pasti ada keistimewaan. Akhirnya dibuka Kanjeng Nabi ya, kon mangan kabeh. Mangan kabeh. 1000 ludes mangan kabeh. Ya, cukup bayangno wedhus cilik gandum sak gegem dipangan wong 1000, mangan kabeh, bahkan tuan rumah ana sisae gawe mangan engko bengi. Luar biasa niki mukjizat Kanjeng Nabi. Niki masyhur, Pak, kisah niki masyhur. Nah, artinya apa, para hadirin, nggih? Ini peristiwa bahwa mukjizat Kanjeng Nabi ini kekuatan, nggih. Bahkan ada riwayat seluruh mukjizat nabi-nabi rasul sebelumnya itu ada pada mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh, Nabi Yusuf alaihissalam ganteng sak dunya, nggih, Bu. Semerep ganteng Nabi Yusuf sampean? Semerep. Kula bener semerep. Cuma kadang-kadang kadang ngiris brambang, delok Nabi Yusuf keiris tangane saking gantengnya. Tetapi dalam kitab diterangkan sekarang ganteng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya apa? Seluruh mukjizat yang dimiliki Nabi Rasul sebelumnya itu dimiliki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, Nabi Sulaiman iso ngomong ambek binatang. Loh, Kanjeng Nabi nggih saged kurma niki lho, kurma, pohon kurma iso omongan kali Kanjeng Nabi. Kangen ambek Kanjeng Nabi, bayangno. Saged. Nah, niki mukjizat Kanjeng Nabi. Yang kedua, masih dalam perang Khandaq ya, kerja bakti, iku ana jenenge Sulaiman bin Bishr ya, itu sahabat Kanjeng Nabi ngongkon anake. Jadi sing jenenge ibuke Nu'man bin Bashir radhiyallahu an niku ngongkon anake, "Iterno kurma iki no bapakmu ambek pamanmu Abdullah bin Rawahah radhiyallahu an," nggih, sing wafat tahun 684 Masehi. Nah, pas kate ngeterno kurma ketemu Kanjeng Nabi. "Eh, nanti, Nduk?" Ya, cara Jawa niki Nabi ngeterno kurma. "Apa iku kurma?" Sik, coba gorene kurmae. Digegem niki nggih, di Nabi ngeten, kurma dekek tangane Kanjeng Nabi, utah-utah kurma niki. Akhirnya Nabi nyoplok selendange dibeber teng ngisor lemah. Ya, akhirnya pasukan ya mau mangan kabeh, situ situ malah turah turah. Nah, niki ada dua mukjizat Kanjeng Nabi di dalam perang Khandaq. Banyak, Pak, ya, mukjizat Kanjeng Nabi. Nah, niki para hadir rahimakumullah, Jabir bin Abdullah niki termasuk sahabat sing haus ilmu, haus ilmu. Dimanapun hadis Nabi, siapa sahabat yang pernah mendapatkan hadis Nabi diparani. Niku Jabir bin Abdullah. Bahkan ada orang, "Jabir, ono sahabat Nabi tapi waduh ngoten. Nang di no Suriah jenenge Abdullah bin Kunais." Ya, Abdullah bin Kunais radhiyallahu an. Deh, akhirnya Jabir niki tuku unta, nabung tuku unta ya. Akhirnya berangkat nemoni Abdullah bin Kunes. Sampai sana kaget ya, ditamuni oleh Jabir bin Abdullah. Lah, sinten Abdullah bin Kunes niki? Abdullah bin Kunes radhiyallahu anhu niki adalah salah satu sahabat Kanjeng Nabi yang punya tugas misi rahasia khusus. Misi khusus. Ndak ono sing ngerti, sing weruh Kanjeng Nabi. Misi khusus. Contoh, ada ketika perang Uhud nggih. Perang Uhud niku Nabi kalah. Tahun 600 selawe Masehi, Nabi kalah. Setelah kekalahan perang Uhud, akeh suku-suku sing berontak, kate nyerang Madinah, kate mateni Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi niki, Pak, saderenge wonten gerakan apa mawon krungu punan. Masih jauhnya bagaimanapun Nabi kedengaran. Sinten sing ngandani? Malaikat Jibril. "Eh Muhammad, nak kono lho, no Arafah, no Uronah, dekat Arafah, ono kumpulan suku Hudzail, kate merontak dan bunuh kamu." Dipanggillah Abdullah bin Kunes. "Eh Kunes, ke sini." "Nopo, Kanjeng Nabi?" "Berangkat toh. No Arafah kono. Ono kumpulan sing kate mateni aku." "Siap." Ngoten, Pak. Wek biyen sih siap. Gak mikir, budal, budal. Saiki budal sangune, Pak. Duit rokoke, Pak. Lah, duit bensine, Pak. Dereng ngopi niki. Ya, dereng susune barang nih. Kopi susu maksudnya. Nah, langsung budal. "Oke, ya Rasul," berangkat. Balik malih. "Ya Rasulullah," takon titik. "Nopo, Kunes?" "Cirine sih terus pundi pemimpin itu?" Kate buta gak harus dituju. "Pokoknya awakmu ketemu wong gede, kon delok tok nyalimu ciut. Gemeter. Iku wonge." Ngoten, Pak. Wis, coba sampean budal mateni wong atau merontak, iku wonge wedi, dia sampean delok tok wedi. Budal tak sampean? Gak budal, yakin, wis wedi. Ya, akhirnya sampai ke Arafah, digoleki, goleki, goleki, ketemu. Ketemu wong sing gede dukur, ndelok tok wedi. Ya, gemeter awake saking gedean, saking kuwate. Nah, inilah yang namanya pemimpin Khalid bin Sufyan Al-Hudzaili. Nggih. Niki rumiyin zaman ketemu Nabi kepengin masuk Islam tapi duwe syarat, Bu. Jadi Khalid bin Sufyan Al-Hudzaili niki kate masuk Islam duwe syarat. "Ya Muhammad, aku gelem mlebu Islam, syarate aku oleh zina." Ngoten nih. Lho, Nabi gak gelem. Ya, mun purun. Akhirnya tadi memberontak niku. Akhirnya suwe-suwe suwe ya ana kesempatan mateni deh Khalid bin Sofyan. Setelah kemudian kembali ke Madinah laporan, "Ya Rasulullah, misi selesai." Ngoten nggih, misi selesai. Unes masuk ke dalam, masuk dalam. Kemudian Unes ini diberi kenang-kenangan tongkat oleh Kanjeng Nabi. "Untuk apa, ya Rasulullah?" "Tongkat ini menjadi saksi nanti di hari kiamat bahwa kamu akan ketemu saya di hari kiamat." Coba sampean anu pikir, lek ketemu Kanjeng Nabi napa pundi? Swarga. Tongkat ini lho. Jadi tongkat ini akan ketemu saya yang mau tongkat di surga. Berarti tongkat itu tidak hanya dunia, juga lintas akhirat. Niki barokah. Akhirnya Unas niki suwe-suwe kalau kabari wafat. Wafat pesen nggih, pesen nak Jabir bin Abdullah, "Lek aku mati, tongkat iki ya melok dikubur karo aku." Sinten? Sahabat Abdullah bin Unes. Berarti lek ana makam wali, kok ana telu makame: siji makame waline, loro makam bojone, telu makam tongkate, makam pedange. Iku ana zaman sahabat Kanjeng Nabi, sahabat Abdullah bin Unes Al Ansori Al Juhani radhiyallahu anhu. Nggih. Mpun wonten. Dadi ayo maca sing luas nggih. Engko pas ana wong ngomong, "Iku lho, mosok pedange dikubur mbek wonge." Ana zaman sahabat Abdullah bin Unes. Bun. Nah, kemudian ketemu Unes nggih, Jabir niki, "Lho, sampean kok mrene?" Waduh, seru. Maka muncul hadis yang mengatakan apa? Ilmu itu harus didatangi, bukan mendatangi. Makanya wong biyen niku pasti mendatangi ulama. Coba kiai-kiai Jawa Barat, kiai Sumatera, kiai pundi, nang Madura, nyantri nang Mbah Khalil Bangkalan, mendatangi ulama-ulama Jawa Bali, mondok Tebu Ireng Mbah Hasyim Asy'ari, mendatangi. Niki ciri-ciri dari tradisi ulama-ulama salaf nggih. Dan niki lah kemudian ulama salaf termasuk sahabat itu ketika cari hadis siji itu melakukan ndi, bahkan keliling dunia. Nggih, keliling dunia. Contoh, Ono ulama hadis yang bernama Imam Abu Hatim Ar-Razi As-Syafi'i Al-Busti rahimahullah, sing wafat tahun 890 Masehi di Iran, niku melaku 50.000 kilo golek hadis. 50.000 pundi, Bu, niki? Gresik Mekah pinten? Peng telune ini melampah. Mungkin peng telune melampah apa Indonesia Mekah nih melampah gara-gara golek hadis. Nah, kemudian ada lagi ya kisah yang lain, Imam Baqi bin Makhlad An Andalusi rahimahullah, sing wafat tahun 889 Masehi, niku berjalan teko Spanyol, Andalusia, kemudian dan Afrika, kemudian dan Baghdad, nemune Imam Hambali. Loh, golek guru situk melaku keliling sepertiga dunia. Wonten malih cerita saking Imam Ahmad nggih, Imam Hambali niku keliling sepertiga benua niku, Afrika, Jazirah Arab, Persia, Romawi, sampai hafal 1 juta hadis Imam Hambali niki. Kemudian wonten malih Ibnul Jauzi rahimahullah, mazhab Hambali nggih, niku lek apa, lek gak turu, lek gak maca buku gak iso turu. Sampai maca 20.000 buku. 20.000 buku. Jadi dalu niku digawe maca buku, gawe maca kitab. Apa wong ben kuat-kuat maca kitab, maca buku? Sebab himmah, semangatnya kuat, niate kuat. Sakniki mboten, wong kuat maca gak kuat maca buku, tapi kuat maca WA. Ahli membaca, baca WA ya. Wonten malih Imam Majduddin nggih, Ibnu Taimiyah niki apa mbahe Ibnu Taimiyah. Jadi Ibnu Taimiyah niki Taqiyuddin namine, bapake jenenge Syihabuddin nggih Taimiyah, mbahe Majduddin Ibnu Taimiyah. Nggih, sing aran kitab Al-Muntaqal Akhbar niku nyun sewu. Setiap dia ke WC, nguyuh nang WC, makan ya. Santri kongkon maca kitab, ngrungokno dhewe. Beliau nggak mau lepas dari waktu-waktu tidak membaca ilmu. Loh, ono santri maca kitab sinau nang kuburan. Sinau nyepi. Lha niki wonten zaman salaf. Wonten contoh Imam Al-Fat Ibnu Khokon Al-Andalusi sing wafat tahun 801 Masehi ya di Irak niku ten pundi-pundi selalu bawa buku atau kitab di saku jubahnya. Beliau itu ngadeg maca buku, lungguh maca buku, meneng maca buku, ya. Itu orang ulama salaf. Bahkan ada ulama yang sangat aneh. Imam Abdullah bin Abdul Aziz Al Umar Al Abid rahimahullah nggih, niku termasuk turunane Umar bin Khattab, lek maca kitab iku menyendiri nang kuburan. Ulama salaf niki. Jadi lek ana santri ngapal Quran nggih, ngapa mutolaah, murojaah ilmune kitabe nyepi pemain kuburan, niku pernah dilakukan ulama sebesar Abdullah bin Abdul Aziz Al Umari. Nah, niki nggih. Lah, kemudian beliau selain baca kitab senengane zikir, ibadah mawon. Niki sak guru kali Imam Malik bin Anas, mendiri mazhab Maliki. Lah, ketika ketemu Imam Al Umari niki ngeritik Imam Malik. "Hei Malik, kon ku aja ngulang tok. Aja ngulang tok, ngajar tok. Ayo ibadah kaya aku, ibadah sing temenan." Ya. Apa jawab Imam Malik? Mesem to. Jadi lek wong salah biyen dilokno wong mesem. Gak wong saiki. Dilokno wong ngamuk. Ya, dilokno wong gak trimo. Niki. Lah, napa jawaban Imam Malik ketika diajak Al Umari untuk lebih banyak ibadah tinimbang ngajar, nulis kitab? Beliau mengatakan an innallaha ta'ala qasama baina ibadihil amal. Sesungguhnya Allah itu sudah membagi ya amal-amal untuk para hambanya, di mana hambanya itu fokus di amal apa. Ngoten contohnya. كما قسم الأرزاق, kaya contohnya Allah membagi rezeki ini para hambanya. Ya, contoh فرب رجل فتح له في الصلاة. Ono hamba sing dibuka lawange untuk seneng salat. Seneng salat, tahajud, duha, normale. Witir, hajat, tasbih, salat mutlak, rawatib ya, dan sebagainya. ولم يفتح له في الصوم, tapi ada orang yang dibuka pintunya untuk amal-amal sholat sunnahnya, tapi gak dibuka pintu amalnya untuk ahli puasa. Ini kata Imam Malik. Jadi ono wong memang itu dibagi bagiannya adalah ahli sholat, tapi bukan ahli puasa. Atau sebaliknya, ada orang yang dibagikan amalnya oleh Allah sebagai ahli puasa, tapi bukan ahli sholat sunnah. Ono wong sing ahli sedekah, tapi gak ahli salat. Ono sing ahli jihad, tapi gak ahli sedekah. Niku menurut Imam Malik. Ya. Tapi Imam Malik tetap dawuh ngeten ya, وقد علمت أن نشر العلم وتعليمه من أفضل الأعمال. Saya tetap ridho apa saya lakukan, sebab saya yakin mengajarkan ilmu, menyebarkan ilmu adalah من أفضل الأعمال, sebagian dari keutamaan amal. Untungnya para ulama salaf rumiyin mempeng gawe kitab. Contoh niki nggih. Iki kitab abad pinten niki? Abad 14 kitab niki Bulughul Maram nggih. Untung banyak ulama sing ngarang-ngarang kitab sampai kepada kita. Nah, kemudian Imam Malik mengatakan وقد رضيت, temen aku ridho. Aku ridho apa? بما فتح الله لي فيه وقسم لي منه. Kalau Allah membagikan pintunya untuk aku mengajar ya di dalamnya, saya ridho. Ya, tapi kata beliau apa? وما أظن ما أنا فيه بدون ما أنت فيه من العبادة. Ya, tapi tidak merasa, tidak ada prasangka apa yang berada padanya lebih baik dari padanya ibadah orang orang lain. Akhirnya disimpulkan Imam Malik, العمري وكلانا ya وكلانا على خير insyaallah. Ya, kita berdua tetap di dalam kebaikan. Sing ahli ibadah tetap ibadah mempeng, sing ahli ngajar, ahli ilmu tetap ahli ilmu. Ya, وكلانا على خير, dan kita berdua tetap dalam kebaikan insyaallah, insyaallah. Niki umpama ulama salaf wiritan tok nggih, wiritan kabeh. Nggih, zikir kabeh, ibadah kabeh, kono sing nulis kitab. Ya gak ono sampai kita ilmu-ilmune ulama salaf dan Kanjeng Nabi. Dan niki contoh betapa mulianya ulama-ulama dulu ketika fokus di dalam menulis kitab. Niki para hadir rahimakumullah, nggih. Jadi banyak bentuk jenis ibadah yang beragam yang bisa kita pilih. Sing ahli salat tetep kenceng ambek salate. Sing ahli sedekah tetep kenceng ambek sedekahe. Sing ahli ibadah apa, ahli napa, jihad. Jihad iki kula arani sabilillah, termasuk pejuang di masyarakat, pejuang agama, pejuang sosial, ini termasuk jihad. Yo nang jihade, nggih. Ahli sedekah nang sedekahe. Tetapi menurut guru kula sing bagus napa? Yo ahli sedekah, yo ahli salat, yo ahli ilmu, yo ahli jihad. Tapi angel. Nggih, angel, Pak, niki. Lek gak wong temenan. Nah, cuma jumhur ulama mengatakan peradaban Islam ini ditopang oleh keberadaan ilmu-ilmu para ulama. Ya, nah, niki para hadirin rahimakumullah, makanya saking fokusnya para ulama salaf niku teng ngaji-ngaji, majelis ilmu, itu sampai wonten kata riwayat yang luar biasa. Contoh, kita hadir di majelis ilmu, majelis zikir, majelis kebaikan, niku termasuk nopo? Inayah Gusti Allah. Termasuk hidayah Gusti Allah. Sing gerakno kita sedaya Gusti Allah. Nggih. Gusti Allah. Biyen gak tau ngaji blas, saya gelem ngaji. Niku termasuk asal hidayah Gusti Allah. Pertahankan niki, kata Imam Malik. Pertahankan. Sebab nopo? Jika Allah memilih seseorang untuk hadir di majelis ta'lim, majelis ilmu, majelis kebaikan dan sebagainya, maka dia diberikan harus ada waktu untuknya. Kata Imam Malik. Napa maksudnya? Lek sampean hadir majelis taklim, majelis ilmu, nggih. Ayo sempatkan tetap ngaji. Niku maksudnya. Ya, tetap ngaji, ya, tetap fokus, luruskan niat, ya. Ini pesannya sinten? Imam Maliki, nggih. Niki sebab napa? Lek ana wong ngaji blas, padahal masyarakat niki butuh sing ngerti hukum, ngerti ilmu. Ini mboten ngawur, nggih. Jadi umat ini butuh ilmu yang benar atau butuh keilmuan dari ulama yang tempat mengadu, tempat merujuk, tempat komunikasi tentang keagamaan. Sebab ketika sebuah kampung atau wilayah nggak ada yang fokus pada keilmuan, nggih, maka kata Imam Malik napa? Allah ndak ridho atas kebodohan di suatu wilayah atau kaum. Nah, makanya alhamdulillah kita semua masih diberi hidayah, diberi inayah oleh Allah untuk istiqomah dalam ngaji. Nggih, alhamdulillah. Niki para hadirin rahimakumullah. Makanya ada patah para ulama salaf, nggih. Maqamuka haitsu wa aqamaka. Maqamuka haitsu aqamaka. Kedudukanmu itu sesuai di mana kamu didudukkan. Maksudnya nopo? Untuk melihat seseorang itu, ya, maqamuka haitsu wa aqamaka. Untuk melihat kedudukan seorang, maka dilihat di mana dia didudukkan. Artinya di mana dia memberikan manfaat dalam hidupnya, sing berjuang, sing apa, ngajar, sing ahli sedekah, ahli poso, niku makome dhewe dhewe. Nggak usah kemudian iku ahli ngaji, iku ahli sedekah, iku ahli nopo, saling iri, mboten. Ya. Kata Imam Malik apa? Sama-sama dalam kebaikan. Fastabiqul khairat. Seperlu sampean maca Quran, ya, maca Quran mendino. Berarti sampean sapa ngerti oleh inai Gusti Allah, sampean dikongkon Gusti Allah komunikasi kali Gusti Allah. Ya, sampean donga mendino wirid istiqomah. Sapa ngerti sampean dikongkon Gusti Allah nyebut jenenge. Niki makom-makom niki mboten sembarangan. Apa mana istiqomah? Lah, istiqomah terus menerus sampai lakoni kedudukan niku wau sama termasuk oleh inai Gusti Allah. Niki salah satu tanda kebaikan orang niku nopo? Dari semula nggak baik menjadi baik, menjadi baik akhir istiqomah dalam kebaikan. Sampai matinya dia tetap istiqomah. Niki maqamuka haitsu aqamaka, niki kedudukan seseorang. Lho, teko ngaji ngeten, Bu, keutamaan apa? Oleh rahmati Gusti Allah, oleh maghfirah Gusti Allah, oleh pahala silaturahim ketemu jenengan. Natap niki lho pun silaturahim. Oh, sehat. Nggih, ketemu Pak Marzuki, alhamdulillah padha sehate. Ketemu Pak Pri, salaman padha sehate. Niki pun fungsi silaturahim. Ya, kata fungsine berada dalam kebaikan. Dan niki pun. Lah, wong lek ngaji, nggih, ngaji napa mawon, ya. Menurut Imam Abu Laits As-Samarqandi Al-Hanafi Al-Maturidi rahimahullah sing wafat tahun 930 Masehi di Samarkand, Uzbekistan, niku dawuh dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Dia dawuh, wong lek ngaji, lungguh nang gone ngaji, ketika meninggalkan ngaji maka dia oleh rahmat Gusti Allah. Okay. Ma jalasa qaumun majalisan. Sapa wong sing lungguh sebuah kaum dalam sebuah majelis, yadhkuruna Allah azza wa jalla, untuk menyebut Allah Subhanahu wa taala, fayakumuna, mereka kemudian berdiri, hatta yuqalu, maka malaikat akan mengatakan, lahum, kepada mereka, faqumu, ngateko, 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 buyar ke buyar ngaji, ngateko, ngateko, faqumu, ngateko, faqad ghafarallahu lakum, maka Allah akan mengampuni dosa-dosamu ya, wa budilat sayyiatikum hasanatin, dan mengganti apa kesalahan-kesalahanmu menjadi kebaikan. Sing ngomong malaikat sinten, Bu? Malah malaikat sing ngomong. Jadi teko ngaji disayapi malaikat, nek jero ngaji ditunggone malaikat, boleh ngaji buyar didungakno malah malaikat. Niki. Lho, wacane Kanjeng Nabi dawuh ya, majelis ilmu apa taman suwarga nggih. Mas yo sampean ngantuk-ngantuk niku lho, ngantuk. Luk luk gak ngerti sing diomongno, pokoke teko, hormat majelis ilmu, maka kata beliau mengatakan tetap mendapat keutamaan pencari ilmu, tetap oleh dungane malaikat, atine cek gak keras. Sapa sing gelem mlebu majelis ilmu, suwe-suwe atine gak iso keras. Bijaksana bijak sih sini nggih, oleh ketaatan. Sampai lungguh tok lho gak krungu, gak mudeng istilah Jawa nih. Kata Imam Abu Lais mengatakan tetap ditulis amal kebaikan. Enak asli niki. Enak. Cuma nggo kok angel suruh teko. Niki para hadirin rahimakumullah. Nantinya di hari kiamat mau sing ngadiri majelis ilmu, majelis ngaji, setiap langkah-langkah ngajinya, baik langkah pulang, langkah berangkatnya, maka akan terlihat, akan dihapus dosa setiap langkah-langkahnya, akan diangkat derajatnya di hari kiamat dan akan ditambah kebaikan dan timbangan kebaikannya. Meniru no hari kiamat saiki gak ketok. Lek saiki ketok, kabeh ngaji sampai gang 12 pojok ngaji kabeh. Alhamdulillah. Pun mau bahas ngaji, pun masuk hadis nggih, masuk hadis. Utitu khamsan ya, Nabi dawuh saya diberi pemberian khamsan, lima keistimewaan, lam yu'tahunna ahadun qabli, dan lima ini tidak pernah diberikan kepada satupun orang sebelum saya, baik Nabi Rasul sebelumnya tidak pernah, cuma dikasihkan oleh Kanjeng Nabi. Nopo? Nusirtu birru'bi masirata syahrin, saya diberikan pertolongan dengan takutnya musuh dari jarak satu bulan perjalanan. Lah, krungu arti napa? Krungu Kanjeng Nabi tok niku lho jenenge wedi wisan, Mbak, mungsuh niku. Pun wedi. Jarak 1000 perjalanan, 1000 kilo lah misalnya contohnya. Jadi sampean si A ke Jakarta, terus jenenge keweden wisan. Lho, ngoten. Wis keder ya. Terus keder. Makanya lek ketika duwe mungsuh ya, duwe mungsuh utawa gak jenenge wong apa macam-macam ya. Nabi pernah mengatakan, "Dungo, dungo, dungo napa? Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim." Ya Allah, saat temene aku akan engkau di leher-leher mereka. Di leher. Maksudnya apa? Agar kekuatan orang jahat niki digegem kali Gusti Allah ya. Wa na'udzubika min syururihim, dan saya berlindung dari kejahatan-kejahatan mereka. Ini diwaca. Ya, diwaca masuk hizib. Ya, sampai duwe amalan sanad hizib Nasor diwaca, hizib Bahar diwaca, hizib Difa diwaca, nggih, diwaca. Pun. Lah, kemudian ana riwayat ngeten, Pak. Riwayat ngeten, napa Kanjeng Nabi kok diparingi ketakutan musuh dari jarak 1000 perjalanan? Niki wonten riwayat ngeten, nggih. Saking sinten? Saking Abu Hurairah radhiyallahu an sing wafat tahun 678 Masehi di Baqi, Madinah. Qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi, buistu bijawami'il kalim. Wa nusirtu biru'bi fa baina ana naimun utitu bimafatihi khazainil ardi fa wudi'at fi yadi. Jadi Nabi diberi jawami'il kalim, omongan pendek tapi meluas ya. Dengan ketakutan musuh dari jarak jauh, sebab Nabi dawuh, Nabi memberikan aku itu, saya diberi apa? Bimafatihi khazainil, saya diberi kunci-kunci bendaharaan bumi. Jadi kunci-kunci bumi dicekel tangannya Kanjeng Nabi, dicekel ya. Utitu bimafatihi khazainil ardi. Saya dikasih kunci-kunci perbendaharaan bumi. Ya. Fawudhi'at fi yadi, dan semua di tangan saya. Jadi bumi ini kena tangane Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Takluk kabeh mek Kanjeng Nabi. Cuma tetap ya perang, tetap sebagai menungso. Akhirnya sahabat tanya nang Abu Hurairah, maksudnya apa ya, Abu Hurairah? Beliau dawuh, wa qad dhahaba Rasulullah wa antum tantasilunaha. Apa artinya? Ketika Nabi sudah pergi dari kita, wafat, maka kalianlah yang akan menuainya dengan banyak kemenangan-kemenangan dari zaman Kanjeng Nabi. Ini pertama. Yang kedua apa? Wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahira wa tahuran, dan jadikan bagiku bumi ini sebagai masjid dan juga debunya suci dan mensucikan. Tayamum. Ya. Umat dahulu, Pak, kenapa Nabi kok dikei Gusti Allah bumi ini sebagai masjid dan debunya sebagai tayamum? Dulu, nyun sewu, zaman nabi-nabi sebelumnya niku lek sembayang gak oleh sembarangan, kudu nok tempat salat dhewe dhewe di mihrab. Dan bumi niki tidak untuk disucikan oleh nabi dan rasul terdahulu untuk sholat. Jadi pemberian Allah dan Kanjeng Nabi, setiap bumi ini hamparannya adalah tempat sholat dan debunya, tanahnya untuk suci atau tayamum niki. Lah, salate wong biyen, Nabi biyen gak koyo Kanjeng Nabi. Salate wong biyen, zaman Nabi biyen niku salate ana sing sedina ping situk, sedina ping loro. Oh, niki wonten keterangan tentang kitab Sulamul Munajah Syarah Safinatus Shalah karangannya Syekh Nawawi Al-Banteni Al-Jawi rahimahullah, sing wafat tahun 1897 Masih di Ma'la, Mekah. Nopo keterangane Syekh Nawawi? Li Adama subhun, Nabi Adam salate mek subuh tok. Namale wal isya'u li Yunusa. Isya iku salate Nabi Yunus pisan tok, isya tok, nggih. Wa dhuhrun li Dawud, salat zuhur khusus untuk Nabi Dawud, situk tok, awan tok Nabi Daud salat zuhur. Wa asrun Sulaimana, dan asar untuk Nabi Sulaiman tok, asar tok Nabi Sulaiman. Wa maghribun Yakub, maghrib untuk Nabi Yakub pisan tok maghrib. Wa qad jumi'at lahu alaihi salatullahi sirran wa ilanan, dan semua salat tadi dikumpulkan jadi satu ya kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dikatakan beda. Anak biyen mes itu salate. Oh, sampean kok gak jaluk lahir zaman Kanjeng Nabi Sulaiman ya. Niki jadi perlu diketahui, ulama apa, nabi-nabi dulu salate mek pisan pisan nggih. Mari Isra Mi'raj mudhun dadi lima, dikumpul nang Kanjeng Nabi. Al ardu masjid, dan bumi ini sebagai masjid. Napa artine? Al ardu kulluha masjidun. Sampean dimanapun berada di atas bumi itu boleh untuk tempat sholat. Boleh. Ono nang tol wong beber sajadah nggih, ngadep kiblat salat, menapa-napa ya. Iki hadise al ardu kulluha masjidun. Setiap bumi adalah masjid. Tempat sujud. Cuma ada hadis yang lain mengatakan illal maqbarata wal hammamah, kecuali di kuburan dan di kamar mandi. Niki hadis Imam Tirmidzi ya. Cuma ulama yang sebagian mengatakan hadis niki dhaif sebagian. Nah, Imam Nawawi dari Syafi'i mengatakan dalam kitabnya, salat gimana hukumnya salat nang kuburan atau masjid ana kuburane? Wis, ayo mumpung ketemu, cek yakin sampean dari wong NU niki. Mosok bola-bola YouTube di kafir-kafirno, syirik-syirikno, bid'ah-bid'ahno, nggih, tak jawab ya. Nah, hukumnya bagaimana? Ada hadis illal maqbarata wal hamama, kecuali kuburan dan kamar mandi. Tidak boleh untuk masjidun, untuk tempat sujud. Nah, balik ulama, Pak, Bu. Lek ana hadis ngoten niku balik ulama sing ngerti tentang ilmu hadis. Nah, ngeten. Memang ada hadis ngoten wajulat lil ardi masjidan, dijadikan bumi untukku untuk tempat sujud. Ya bener. Ya. Lah, kemudian para ulama beda pendapat, ya, beda pendapat. Nah, bumi ini nyuwun sewu, Bu. Bu, ya. Sampeyan nang ndi mawon ndukure bumi. Bumi sing sampean icak niku dadi saksi fi yaumil kiamah. Nah, contoh niki riwayat dari Abu Hurairah, ya. Inna akhbaraha ay an tashhada ala kulli abdin au ummatin bima amila ala dhahriha. Jadi sesungguhnya yang diberitakan oleh bumi adalah bumi menjadi saksi terhadap semua perbuatan manusia. Ala kulli abdin au ummatin, ya. Bima amila ala dhahriha, yang berbuat amal di atas bumi, antakula, ya. Kemudian baik laki atau perempuan ya. Antakula amila kada wa kada yauma kada wa kada. Bumi itu akan menceritakan dimanapun kita berada di atas bumi, apapun kita berada, mbok ngising koyo pokoknya ndukure bumi, nyambut gawe, dodolan, terus barang kalir, bumi itu akan cerita di hari kiamat. Apa ceritanya? Ya, telah mereka mereka akan membuka bumi ini, ya. Bumi itu akan berkata, antakula akan berkata, amila kada wa kada yauma kada wa kada. Orang ini, ya Allah, iku amale ngeten-ngeten. Ya, mendinane ngeten ngeten, cara Jawa ngoten. Niku laporan Gusti Allah. Jadi dimana kita berada, hati-hati, bumi ini adalah saksi kita di hari kiamat. Iso ngomong antakula amila kada wa kada yauma kada wa kada. Dah, ini hadis Kanjeng Nabi, hadis hasan. Lah, terus pundi hukum salat ya di tanah kuburan? Sampai salat nak kuburan iki lho. Ya, tanah kuburan terus pundi hukume? Ya. Ana masjid, ana kuburane nggih. Jare wong Wahabi Salafi haram, bid'ah, tidak sah, harus diulangi. Jawaban lak pendapatmu iku. Nah, iya. Pendapatmu ojo digawe padha ambek pendapatku, pendapat dhewe dhewe. Bagaimana hukum sholat di tanah kuburan? Nyuwun sewu, Pak. Misalnya jenengan ana mati, nggih, gak sempat nyolati, gaib jenazah, sampean teko lunga adoh, si A meninggal. Loh, iya ta nang kuburane. Ya, langsung takon Pak Pri, pundi Pak Pri? Mriki kuburane, ngadep ngulon, Allahu Akbar. Takbir ping papat, salat gaib. Terus pundi, boleh tidak? Niki jarang nggih. Misalnya Pak Satimah ngelakoni iku pasti ngeten. Pak RW gak apa deh. Kok salat ngadep kubur, salat gaib di atas kuburan, nggih. Terus pundi? Menurut mazhab Hanafi, nggih, la ba'sa bisolati fiha. Ndak apa-apa salat di atas kuburan, cuma ojo ndukuri kuburnya. Oke. Mau semua yang ngicak-ngicak kubur mboten, di sebelah kuburan lek salat salat gaib. Boleh. Nabi niki wonten apa, marbot masjid wedok ireng mati gak eruh Kanjeng Nabi. Terno nang kuburane, sembahyang gaib di kuburannya ya, marbot masjid tersebut. Niki mazhab Hanafi. Mazhab Malik itu pundi? Ya, dikatakan oleh Imam Malik dewe teng kitab Al-Mudawanah Al-Kubra. Beliau dawuh la ba'sa fis sholati fil maqabir. Ndak apa-apa sembahyang di atas, di dalam pekuburan, ndak apa-apa. Sebab sebagian ulama nih, sebagian sahabat, kata Imam Malik niku ngelakoni ngoten, pernah sholat di apa, di pekuburan, makobir, pekuburan. Ya, bahkan beliau mengatakan boleh tanpa alas, boleh. Boleh di kuburan aktif tak aktif. Bahkan beliau mengatakan boleh ya di kuburan non muslim boleh, kata Imam Malik. Imam Syafi'i niki perlu lurusaken, ten YouTube kalau krungu. Imam Syafi'i mengatakan haram. Kata YouTube tadi, Ustaz YouTube tadi haram. Perlu lurusaken niki. Coba dibuka dan Mukhtasar Al-Um wonten niku. Napa kata Imam Syafi'i? Salat di atas kuburan yang tidak pernah ditempati, digali, wis bekas kuburan ini ya. Bekas kuburan sah. Boleh. Tanpa khilaf dalam mazhab Syafi'i, cuma hukumnya makruh. Boten haram. Boten haram. Nah, kalau kuburannya aktif, aktif nggih, digali lemah sik kepet dan sebagainya, kemudian sholat dia di kuburan tersebut, kata Imam Syafi'i tidak sah. Tidak sah. Iki dipedhot kali Wahabi, dipedhot kalimat niki. Ini kula lurusaken nggih. Dipedhot ana terusane kecuali pakai alas. Cegak dibujuki, Pak, nggih. Iki kitab asline ngoten. Sampeyan percaya gak kan? Imam Syafi'i mengharamkan sholat kuburan ini. Padahal sik koma niku, sik koma turun titik, kecuali ono alas sajadah. Tapi yo saiki mau sampai sak kuburan yo masjid akeh. Iki hukum fikih mawon nggih. Mazhab Hambali terus pundi? Hambali tidak sah. Nggih, keras tidak sah. Ya, harus diulangi. Niki mazhab Hambali. Nah, sekarang ngeten, sampean salat kok masjid ana kuburane. Tadi kuburan nggih. Sekarang gimana sholat di masjid ana kuburan, ngarep masjid ana kuburan, sebelah masjid kuburan, tengen kiwa kuburan, mburi kuburan. Terus pundi hukumnya sholat di masjid atau musola atau kuburan? Nah, perlu balik ulama, nggih. Balik ulama oke. Jumhur ulama ngeten, tidak mutlak diharamkan. Tidak mutlak diharamkan. Yang mengharamkan cuma satu kelompok, Wahabi Salafi. Ini kutok. Jadi jumhur ulama tidak mengharamkan. Satu kelompok ini saya mengharamkan. Duh, gak percaya. Wonten dan kitab karangannya pendiri Wahabi, Syekh Muhammad Abdul Wahab, nggih. Kitab Durarus Saniyah, ya. Beliau beliau berfatwa masjid yang ada kuburan wajib dihancurkan. Tuh, fatwa Wahabi wajib dihancurkan. Ya, harus dipindahkan. Duh, bagaimana hukumnya Masjid Nabawi? Di dalam Masjid Nabawi ono kuburan Kanjeng Nabi, ono kuburan Umar bin Khattab, ono kuburan Abu Bakar As Siddiq. Terus pundi? Akhirnya Bulughul apa? Kitab Sahih Bukhari dirubah, kitab-kitab hadis dirubah kali Wahabi sing judule ngeten, ziarah ke makam Nabi diganti ziarah di masjid Nabi. Hati-hati nggih, kitab hadis kathah sing dirubah kali Wahabi, judule bab tentang napa, ziarah di makam Nabi diganti judule bab ziarah di masjid Nabi. Sing gak tau ngaji tuku nak toko buku diwaca. Wah, gak boleh ziarah nak makam Nabi. Di masjidnya boleh. Hati-hati, Pak. Nggih, hati-hati. Pun. Jadi intinya bagaimana? Jumhur ulama boleh dan sah, ya. Boleh, tiga mazhab sah. Syafi'i, Maliki, Hanafi boleh. Kecuali mazhab Hambali. Hambali ya jumhurnya, masyhurnya tidak boleh. Tapi sebagai ulamanya mengatakan diperbolehkan tapi makruh. Bon, niki. Ngeten, kalau terangkan cek jelas nggih. Ya. Makam Nabi, contoh ada sahabat Abu Basir, Pak. Cek jelas nggih. Nyuwun sewu, tak tambah titik. Wonten sahabat sing mati Kanjeng Nabi sik urip. Sinten? Namine Abu Basir atau Utbah bin Usaid bin Jariyah As-Saqafi radhiyallahu an. Niku wafat. Kemudian dikuburnya Abu Basir ini dibangun masjid. Nabi sik urip. Nabi sik urip. Niki wonten keterangan kitab kitab Al-Isti'ab karangannya Imam Ibnu Abdul Bar Al-Maliki sing wafat tahun 1070 Masehi. Kitab itu ada riwayatnya. Ya. Nah, dibangun masjid di atas kuburannya Abu Basir, ya. Saat itu Nabi masih hidup dan tidak ada riwayat satupun, kata ulama niki, Nabi melarangnya. Paham ya? Dan di situ ada 300 sahabat Nabi yang tidak mencelanya. Iki sing ngomong ulama abad 1000 Masehi. Lah, saiki ana wong koram haram ya kasep, Pak. Wong sing ngomong ulama abad 1000 Masehi. Saiki 2023 Masehi. Kasep tun. Ya, kasep coy, ya kan, bro, kasep. Niki dari ulama yang dulu. Ya, terakhir fatwa ulama Mesir nggih. Fatwa ulama biyen saiki oh, tak angkat ulama saiki. Fatwa Darul Ifta Mesir ya, itu mengatakan ijma ulama boleh. Boleh. Ya, boleh di sholat di masjid yang ada kuburan, baik di depan masjidnya, di samping kanan kiri, di belakang, itu boleh dan sah menurut pendapat Darul Ifta Mesir. Ya, niku pun fatwa ulama Mesir boleh. Nah, kecuali ya, kecuali makruh ketika di pengimaman ono kuburan. Paham nggih? Contoh pengimaman kuburan, sampai seorang ngadep kuburan. Ini enggak boleh kata ulama Mesir. Tapi ada kuburan di luar masjid, di belakang, di kanan kiri masjid, ya itu enggak ngadep kuburan. Tapi apa niatnya? Mustaqbilal qiblati, niat ngadep kiblat, duduk mustaqbilal kubur apa? Kubur, ngadep kubur. Iku syirik. Jelas ya? Makanya Imam Syafi'i dawuh usolli faradha dhuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblati, duduk ngadep kubur tapi ngadep kiblat. Paham? Niki harus jelaskan biar kita tidak salah faham nggih. Soalnya akeh wong titik dipercaya, titik dipercaya. Balen ulama nggih, banyak ulama. Terakhir, lek ana wong meninggal nggih, kapan terakhir salat gaib? Batasnya gaib kapan salate? Kalau nanti tanglet tiyang ngeten. Oleh seminggu lunga, gak dulure meninggal. Loh, gak ero aku lunga nang luar Jawa. Langsung boleh enggak Ji aku sholat gaib? Boleh. Walaupun seminggu sudah berlalu. Kenapa? Sebab di mata Syafi'i ada lima pendapat membolehkan dengan catatan dia punya kewajiban mensolati saudaranya walaupun seminggu yang lalu. 3 hari boleh, ya. Satu bulan boleh. Sebab Nabi pernah mensolati ketika habis perang pulang ke Madinah, menyolati Ummu Sa'ad. Ummu Sa'ad ya di kuburannya boleh. Ya. Niki. Jadi boleh sampai 3 sampai satu bulan, tapi yo kenemenan satu bulan. Yo langsung atau contoh anake karo ibu mati oleh 3 dino 4 dino salat gaib ndak apa-apa. Jadi jumhur ulama sholat gaib ukurannya adalah langsung lebih afdol ya, jarak jauh atau apa 3 hari, maksimal paling anu adalah satu bulan diperbolehkan. Paham ya? Nah, niki adalah pendapat-pendapat saya rujuk dari ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah biar kita tidak dibujuki ya kelompok-kelompok yang lain. Demikian nggih, mugi-mugi. Manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma 'allimna ilmal Qur'an wa 'allimna ilma la ilaha illallah wa 'allimna min ladunka ilman nasiru bihi kamil mahyati wal mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.